sedurunge ampura rakinem Abdillah. Iya. Boket dianggap lancang. Tapi mungkin kian sing dadi pambedah ning tumindak rakinem ninggalaken sanggar lingkung seni topeng sing ana ning pesanggrahan Cimanuk tepate ning alas pandan. Godhong murak sing ngepangi gawe gagas pemaning pikiran mime vino wong trakop dheweke serang bunde delise gede ayo delise si doi aspal selur kien narap takon ari alas pandan bantaran Cimanuk sing duwe kuasa sing duwe wilayah sapa sing pertama babak sengka bebedah ning bantaran Cimanuk alas pandan jang jawab Abdillah. Menurut Beja Palawarta, ya. Yen pertama wong sing menginjakan kaki ana ing bantaran Kali Cimanuk, tanana liyan bocah asal sing bagelen. Ya. Mane-mane wong seduluran Bapak Dursan sareng mimirasie keding. Raden Taka Yawila Lodra pada baik keiring kelawan pengabdi setiane Raden Saur atau sing disebut Kitinggil. Benar. Lantas apa sing perlu ditindaklanjuti maring sampe kinki akeh wong sing dianggep pengen bebedah ning bantaran Cimanuk termasuk keberadaane Rakinem. Oh. Senajan ragane panggang ning batine majekan nongong mame selangan sareng mame Winato mimik rise keding lamun kudu diwijik-wijik Syekh Bayanila. Iya. Kayane luih perjalanan lakune Rakinem ketimbang Syekh Bayanila meneng ning wilayah alas pandan yato lunggah singaran anyar pinanggih singaran punten kuya mestine kudu kuwen sing mengko iki bakal dadi pepantes antara Syekh Bayanila lawan Rakinem anda pasor anyar pinanggih kembang petining geluan sing telitiran ngati ya hati sing waspada lanalon lanalon kira-kira ya isu nuga ngerti tentang apa sing diucapakan maring kira-kira ngerti ning konoku yen manusia kudu nganggo adabul uluk nah yen manusia kudu ngenal lawan etika atau tata krama kono apakah Bayanila dianggap salah salah lamun Bayanila dianggap salah sudi kirane kira-kira membuka pintu ampura kanggo dirie Bayanila. Apakah cukup nganggo dalan kul Bayanila? Beli bisa. Dijenuk tekaning waktu wis tinggang mah. Wis tinggang tekaning mangsa. Ibarat kekayon ki wis ngoyot Bayanila. Ngoyot de beli ngoyot tunggal, ngoyot de ngolot cawa. Wis merana-merana, wis merantak oyote. Islam sing dikembangakan ing Syekh Bayanila. Iya. Sedangkan mungkin ing kono weruh pepakem ajaran anutan sing ana ning bantaran Cimanuk iki bener-bener campur. Ana ajaran-ajaran Siwa Buddha, ajaran-ajaran Hindu, termasuk pepakem bae rawat tantra kesempurnaan panca makara. Papa capit tuan rumah. Sereng ibu ratemi keding mime vino wong trakop sing hormati sawise ana ajaran sing digawa ning Syekh Bayanila sing menganut ajaran Siwa Buddha ajaran Hindu wiwit
Ananing kekuasaan Majapahit menengning bantaran Cimanuk sekian wis anut ajaran Islam. Iya. Sing dangep ajaran krukun, ajaran leluhur, ajaran para buyut, para kaki moyang, bae rawat tantra kesempurnaan panca makara, rubah mlebu mering ajaran agama Islam. Hei, aja ngoyak-ngoyak tandurane wong Abdillah. Aja ngedek-ngedek pesanggrahane wong. Bokat kesiku, bokat kenang doraka ning kono kok. Kira-kira nun alon dingin. Aja keburu nafsu, wong nafsu kembange wong dewe. Suwe-suwe ning kono marepan sekarpe dewe. Bayanilah ngerti. Ya, setiap agama pasti duweni penganute masing-masing. Oh, mengkono. Uga setiap agama pasti duweni kitab suci masing-masing. Lah, iku. Nang apa rakyat ing bantaran Kali Cimanuk tepaten ing Alas Pandang berbondong-bondong memeluk dening ajaran Islam karena mugia dadi weruh maringi sampean. Apaku? Memang saban agama duwe kitab suci. Kaya dene agama Buddha duweni kitab suci sing disebut Tripitaka. Tripitaka. Kaya dene umat Hindu duweni kitab kang disebut Weda. Iya bener. Kaya dene kaum Nasrani duweni kitab sing disebut Injil. Bener. Kaya dene wong Yahudi duweni kitab sing disebut Taurat. Ya. Bairawa Tantra duweni kitab kang disebut Dharma Gandul atawa Serat Centani Hidayaja. Ku mengkono. Kita wong Islam duweni kitab suci Al-Qur'an. Lah. Nang apa wong Alas Pandan khususnya berbondong-bondong memeluk dening ajaran Islam? Karena kitab suci Al-Qur'an iku merupakan kitab kang luwih sempurna daripada kitab-kitab penganut-penganut agama sejene, termasuk penganut-penganute sampeyan kirakinem, yaiku Bhairawa Tantra disempurnakaken kelawan ilmu kang disebut panca makara. Jare ning kono ari ngomong ana kedewe akeh kitab akeh pepakem keyakinan disempurnakaken kelawan pengajaran Islam sing bakal nyempurnakaken ning sejoneng anutan sing diyakini sing dadi pepakem. Ari jare ning kono lebanti kesempurnaane Syekh Bayanila. Sempurnane Islam ya kitab pengen suci Al-Qur'an sesuai kelawan pitro ning manusia. Ya, yen manusia iku lahir ning alam dunya manusia lanang pasti demen wadon, wadon demen lanang, ning kono terjadi perkawinan. Kodak. Iku fitro kang pertama. Bener. Fitro kang kedua, Islam ning sejuran mengajarkan tentang kebenaran lan tentang kebajikan gawa manusia selamat dunia, lebih-lebih selamat akhirat. Waman jalal Qur'ana amam mahu qaddahu ila jana. Waman jalal Qur'ana amam mahu sabkohu ila nar. Sapa manusia sing dalam Al-Qur'an ning ngarep Al-Qur'an didadekaken imam, kita manusia dadi makmum, niscaya Al-Qur'an bakal nuntun manusia menuju maring kebahagiaan, bahagia dunia, lebih-lebih bahagia akhirat. Tapi sebaliknya, lamun kita manusia dalam Al-Qur'an ningguri, kita manusia dadi imam, Al-Qur'an didadekaken makmum, niscaya Al-Qur'an bakal dorong kita maring jurang kesengsaraan, sengsara dunia, lebih-lebih sengsara akhirat. Tentunya isinya mengajarkan tentang kebenaran. Apakah kita besampian panca makara mengajarkan tentang kebenaran? Takon meronos. Iya. Takon mau sing dadi pepakem iwal keberadaane kesempurnaan baik rawat tantra panca makara. Iya. Sesuai karo apa sing digujengit ning Syekh Bayanila iwal kesempurnaan pengajaran sing dadi pedoman ya kitab sing dienggo ning Syekh Bayanila. Iya. Hei Syekh, kin mau wong ki aja ngomong bahasa sing dianggepe terlalu jero, hari kita masih nyata-nyata baik. Iya. Jari ning kono wong enom karo wong tua. Iya. Luwih akeh pengalamane wong enom apa luwih akeh pengalamane wong tua? Kita mau mengkoron baik. Aja nganggo sing jero-jero secara akal, secara nyata. Tua sing wong tua akeh pengalamane,
apa wong nom sing nembe durung weruh ning alang ujure pengalaman bang tentang takon karo mungkin dalam pendidikan dhuwur wong enom tenimbang wong tua lah, tapi dalam pengalaman isun yakin akeh pengalamane wong tua tenimbang wong enom. Sebab wong tua wis akeh mangan uyah lan asem ibarate wis akeh jumae dadi pengalaman anan ning wong tua. Eling-eling lahire ulu lahirin dingin jumae wis akeh. Nah, ari wong enom makari. Iya. Titip padha karo keyakinan. Bae rawat tantra kesempurnaan pancamakara dianggap ajaran sepuh, ajaran tua. Sing lari luwih ulu ketimbang anutan sing bayanila. Sekalipun tua ora jaminan yen wong tua iku bener. Jare ni kono. Capri wae jare ni kono wong tua ku beli bener kok. Sampeyan weruh sanalika kisah bengen. Kisah apa kok? Fir'aun karo Musa. Ya beli weruh. Ora weruh. Ya durung anu kita. Fir'aun iku raja kang anak ning Babilonia. Ya. Atawa raja anak ing Mesir. Oh. Nah, bakas sing diarani Musa iku bocah lahir saking anake Harun sing dikenyutaken ning bangawan Nil. Jare sampean tua Fir'aun atau tua Musa? Ya tua Fir'aun, are Musa mah bocah masih nembe dilairaken. Nah, ngapa Fir'aun bisa kalah karo Musa ditelan ning Laut Merah? Karena tindakane Fir'aun salah, tindakane manusia bener. Suro dirojaya ningrat lebur dening pangastuti. Sekalipun kun wong tua, tapi lamun salah, kebenaran pasti melu ning wong sing bener. Dalam hal kin Musa sekalipun enom, Musa tindakane bener. Berarti Fir'aun sing dilaknat ning Gusti Allah dileg ning Laut Merah. Oh. Suwe-suwene ku tua karo nom angger sing kara tua. Wis ana maning. Aja sing jero-jero kita matakone. Seh. Nun. Tuan dok ta tua ayam. Wis kita masih gampang-gampang bae gak setakone. Ah, yo ngenom karo tua angger kita mekala. Dibandingaken dibayangaken karo lahirnya Nabi Musa karo Fir'aun. Iya. Lakin tuan dok ta tua ayam. Ah. Ayo. Sampeyan ngomongnya priwen mau? Tuan dok tatua ayam. Dijawab secara akliyah ya. Apa dijawab setala nalar? Ya secara akliyah. Secara akliyah bae. Sampeyan ngomongnya priwen? Tuan dok tatua ayam. Tuan dok. Ya goblok. Gobloknya priwen yang sampeyan yang ngomongnya tuan dok apa tua ayam? Tua ayam. Dingin di sampeyan ngomongnya dingin dok apa dingin ayam? Ya dingin dok. Ya berarti tuan dok. Ayo nang surak sirabe. Tuan dok tak tua ayam jare sirako. Oh, bocah ke tuan dok se. Ya iya yang ngomongnya dingin dok sampean. Nah, tua ayam tak tuan dok. Ayo. Diulangi ngomongnya sampean. Ya, tua ayam tak tuan dok. Tua ayam. Bisa nih tua ayam. Sampean ngomongnya ayam dikit je. Tadi. Ya tua ayam lembek endok. Tuan dok tua ayam, engko dingin gak? Arab tak kaji dingin. Endok asale sing ayam, ayam asale sing endok, endok asale sing ayam. Tuan dok tak tua ayam penuh seh. Kula takon karo sampean jawabannya secara akliyah apa secara nalar? Wis kene nganggo secara nalar. Secara nalar. Takon. Bakal secara nalar endok karo ayam ya tua ayam. Bisane tu ayam. Baka ayam pasti kenal yen kuwi endoge. Endoge dhewe. Iya. Ya, ya. Tapi bakan endog kenal beli karo ayame. Ya beli kenal. Beli kenal. Jadi berarti tua ayam ayam mah kenal karo kuwi yen kuwi endoge dhewe. Encang sura kesen rame nang. Kurang rame nang. Anu nama ya sira kembang yari ayam bibit ka weruh nyang kundoge weruh ya beli ayam baik manusia ka weruh nyang kundoge dewek aja guyon ora siapa sih ngajak guyon kita mau beli arep guyon karo ning kono ku dianggep guyon priwene dadi konon ya se kula arep takon karo sampean takon apa justru kula arep ngajak sampean aja sampe urip ning sejroning kesesatan jalarane ari pancamakara sing limang perkara diantarane setiap nambah derajat ilmu atau peningkatan iku nganakaken ritual
Malima sing diarani acara sakral yaiku acara penyempurnaan ilmu sing dimiliki. Konon kudu se. Ari manusia iku dalam arti ngorbanaken manusia gedhe kanggo adus kuwen kanggo penyempurnaan ilmu ne. So mengkonon kudu. Bener beli jare sampean mengkonon. Ya bener. Bener. Ya bener. Ya wis bakal kuwen bener kula arep melu ning ajaran sampean bae rawa tantra pancamakan. Ya ayu se. Ari konone pengen melu mah. Tapi dengan catatan kula pengen nyempurnakaken tingkatan-tingkatan harkat-harkat ing sejerone ilmu pancamakara. Bono. Iya. Carane? Carane kan ritualnya nganggo geti. Adus. Geti yang manusia. Ya bener. Nah dalam hal kian pada-pada geti yang manusia, kula manjing ing pancamakara, kanggo geti ya sampean, sampean dipateni, geti ya diwadai, kanggo adus sekula, gelem apa beli? Sing rame surah kenang. Kurang rame, kurang rame. Hei, kinki ngomong sih bayanila kepengen mancing karoki, karuwaki, warakinem marane. Aja kemuyu, marane rakinem sih ramadil guyu. Warakinem kibagen sekaros sih bayanila mancing bayrawat tantra, ajaran pancamakar cuman jaluk getih. Warik warakinem harap dipateni. Jari siraku setuju beli lamun warakinem mati. Hei warakinem mati setuju. Hei mati warakinem paket. Oke. Obak kois mati dikeburakan yang kali bae. Aduh ya gila-gila nih kono ya kuyase. Ya bocah kayaknya kia jaman yang sing wis dewasa nih ya. Bocah cilik kayak ngerti di sing salah di sing bener kok ngerti. Konon se. Iya. Wis kin mah nganggup politik bocangon bae kini bajul kembang. Hei, seh, nyun, ku delengen, langkah geret-geret teh sor jungure, ku golongan apa jaring kono ku? Golongan bajul atau golongan nah, kengar? Nah, hei, bakal wis nyemplung ning kalen, iya. Buntut teh ke loro, sawang, ya buntut teh ke buntut ning guri sing dawa, si jine, karo ning ngarep sing rada sendek, mung rada anu, rada mandi. Berarti bakal buntut ning guri mah lemes terus, terus bakal buntut ning ngarep mah kadang lemes kadang akas. Tergantung situasi. Waduh bahaya berarti. Tetap orang gelem nganut lawan ajaran-ajaran rakinem. Hei, para bajul dicandak Bayanila. Aja dicandak satu dan dicandak awake Bayanila. Kurang ajar. Anggepan rakinem beli tegas. Aja coba-coba najan rakinem megipon mondok moek ning Cimanuk ning alas pandan lawas malang melintang ning tanah Majapahit siapa sing beli uruk lawan rakinem mati sia se waktu kini. Rakinem nun kematian manusia duduana ning tangane rakinem pengen weruh kekuasaan ning Gusti Allah ya ayo kayak apa tingkatkan bajul kembang guna kaga hitung. Awas siap. Sasaran. Siap siap. Bayan di lapangan mati. Ini mulai. Siap. Siti. Ayo. Loro. Awas. Telu. Hiau. Waduh. Astagfirullahaladzim. Lama guru. Ampura lama guru. Santri. Lama lisan Abdullah.